Oke. Lanjut ya. Wayai. Hadir kamu Didi. Margo cukup kanggo sandang lan pangan. Hei, oh enak nih. Terima kasih udara tetap semangat. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan. Waya apes weteng rasane kroncongan. Woi! Hotel Community Cinta Damai. Mas Faisal, ayo. Ono ban pecah, wah iki rezekine teko. Macet dor, macet dor, macet dor. Ban pecah maneh, ije esuk rezekine tambah kumpul. Oe, tambah kumpul. Oe, tambah kumpul. Oe, tambah kumpul. Oe, tambah kumpul. Yo, Hotel Community Cinta Damai bosku. Hei, oh enak. Ayo tante goyang tante. Aku iki tukang tambal ban, uripe sedalan-dalan, bola pangan, duit sing halal, mungkin cukup kanggo sandang lan pangan. 5.000. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan. Waya apes weteng rasane kroncongan. Ayo sesuk ketemu neh kabeh koncone. Ono ban pecah, wah iki rezekine teko. Macet dor, macet dor, macet dor. Ban pecah mana?